saiki nganake sayembara. Tinimbangane mung dadi Dartamaka iki kanan Pasewakan Agung Negara Ngamarta. Nganake sayembara. Sapa sing cilik iso miloro karo Prabu Panjergrahita Gedhe iso ngalahke lan ngasorke kridaning Ratu Rancang Pamut. Ingkang keduga iso mboyong wujuding pustaka Jamur Hyang Jimat Kalima Sada sartani Sekar Cangkok Wijaya Kusuma dil bungkus sayembara dadi. Oke, masuk. Mung kari nglakoni ya. Arep nang endi? Merga dudu nang ngene papan neter Kadigdayan. Sampeyan arep wani karo Petruk kanong bolong. Petruk iki mbiyen ora tau wedi karo sapa-sapa. Sing kula wedeni ming bojoku. Kowe iki ya aja diblakake to. Men gong sisan lewirang. Bojoku seprene isih mulih ngalor wae. Ora kowe mau rak wis ngincer. Ngincer apa? Tutor senam. Lambemu. Ya, dudu nang kene papan neter wong neter Kadigdayan. Padangane wani, petengane wani, tanteni ngalon-alon. Ya, sisan saiki geger ya geger kae. Woi. Wis kentekan akal wong Pandhawa. Nganti-nganti sing maju bantrongane sing gedhe dhewe. Ayo. Semar kon murungke lembangun kayang. Ora diwurungke apa lakon dosa Pandhawa dadi bantan ning negara Rancang Pamut. Waduh, ayo. Waduh. Aduh. Wah. Wah. Oh. Ada. Wah. Ada. Ada. Wah. Aduh. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Menapa sakintenipun kula sampun diparengaken matur sinuwun inggih. Wekdal borong wonten ngarsa Paduka Sang Nata Prabu Panjergrahita nalindring Rancang Pamut. Dalah. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun. Ingkang sepisan sowan kula wonten ngarsa Paduka Sang Nata Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan. Sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhapada. Inggih ngaturaken panuwun dawa sami-sami. Ha inggih. Ndungkap angka kalih sowan kula mriku badhe tetinjuk dumateng kaharjanipun para Pandhawa ing Ngamarta. Jeriyatanipun para Pandhawa menika satring ngateken atus suciping Budi Rayu. Sedaya mamala saketa sena tak ketamblek keceng kidung kendang kenter kali Bengawan. Sedaya mamala saketa sena menawi mengsah kaliyan pun para Pandhawa. Pramila kula kepengin asung bekti marang Sang Hyang para Pandhawa gangsal cacahipun. Ngaturaken panuwun ugi kisana utawi sinuwun Prabu Panjergrahita. Iya inuk-nun. Wonten ingkang angka 3 menapa ingkang dados wigatosipun iki kabdi sowan. Nuwun sewu sinuwun. Sayekti sowan kula wonten mriki-mrika kula namung badhe nyuwun senjata pitulung. Jalaran negari kula negari Rancang Pamut mriku sampun wonten Sabta Candra rikalenggan sak mangke ketaman pagebluk Mayangkara. Senes Mayangkara musik senes. Nanging pagebluk Mayangkara mriku ingkang dipun wastani wonten wujudipun wabah. Wonten wujudipun wabah penyakit. Sabta ari kapengker kawula negari kula. Ing Rancang Pamut menika sampun wonten kasus cacahipun 7 dasa kalih kawula negari Rancang Pamut terinfeksi virus antraks. Pramila nuwun sewu. Mboten namung antraks menika ingkang rumambah wonten praja negari.
ing rancang pamot ingkang damel sengsaraning kawula kula malah sakmangke kathah para kawula ingkang sami mati dadakan enjangipun tesih ngarit awane masuk angin sorene mboten ketulungan ugi wonten malih bayi ingkang nembe lair mboten wonten sirahipun sirah ingkang ngandhap menika kula ngantos bingung kados pundi anggen kula badhe mungkasi bebendu ingkang nekani wonten praja negari Ngarancang Pamot kula menika ugi sampun ngrawuhaken Brahmana 1000 sekota yang para nimpuna kinarya nembang langkaning praja wondene ugi Gagar Wigar Tataranduk Karya pramila tanggaping sasmita ing sakmangke kula ngrumaosi kula menika ngrumaosi luput jalaran kula menika pemimpin pemerintahan ujung tombak pamarintahan wonten praja negari Ngarancang Pamot tumuli kula semedi malah dening ngeningaken Baban Hawa Sanga kula meminta karsaning Gusti Kang Arya Loka sesemek ron raja mala bebantal bata batako nuwun sewu bantal bata Sarimbang iki bata Sarimbang kula pikantuk sasmitaning dewa nalika semanten paring dawuh wonten kersanipun ingkang abdipun Panjergraita Iwang Pikulun Yamadipati dewaning pepati jalaran nuwun sewu kula menika tasih wonten turas putu dewa inggih lah eyang kula menika inggih Sang Hyang Yamadipati menika inggih sinuwun iya kendaraan pribadi kula Kijang Rover menika Iwang Pikulun Yamadipati paring dawuh wonten kersanipun ingkang abdipun Panjergraita bilih kula kedasuhan wonten praja negari Ngamarta mriku ingkang sepisan kula kedasuhan wonten sanipun Sinun Puntadewa saperlu nyuwun ngampil wujudipun inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kinarya nambak rengganing praja kula kapurih damel tumbal wadaling praja wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika ingkang sepisan wonten ingkang angka kalih kula kadhawuhan supados sowan wonten praja negari Ndarawati wonten kersanipun Sinum Prabu Sri Bathara Kresna ingkang saperlu nyuwun ngampil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma ingkang samangke saperlu dipun damel tumbal wadaling praja negari kula ingkang kenaman pagebluk nanging kula nuwun pangapunten gandeng kula sowan wonten praja negari Ngamarta lha kok kula sampun nemokaken Nalendra kalih Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ugi rawuh wonten praja negari Ngamarta pramila sekalian kula badhe nyuwun ngampil kalih-kalihipun menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuring ingkang tanen pepindhan wonten boten dipun maringaken alasan lan sababipun kula nyuwun katrahaken gumathok sinuwun Tidemataning pasewakan negari Indraprastha nalika semanten Dintriming Mardhanata Ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma nampi pangandikan saking Nalindra Ngarancang Pamot Sang Nata Prabu Panjergraita nalika semanten datan mobah datan musik nata Ngamarta Sang Prabu Puntadewa lega nganti kaya pratima golek kencana kasaru gegering jaba pihak ngarsa tampil musik ban bono amuk apa to kang dadi darunane lambu mboten sanes kejawi amung alok ing Sang Para kawula tasih sami alok bilih wonten kawula alit ingkang sowan mboten sanjai namung Atmaja Sang Lurah Semarbudra utusan saking Karang Kadempel nggih Sang Lurah Petra kantong belum kadharaken dening Lurah Bagong ingkang pantun minggah madring dhateng praja negari Ngamarta para babar pindha sata metara gagat kang sawi mangrembahing para kawula kancana dayah piyak jaluk dalan Surati
nggo mburi kowe kena kok ngesuk-suk. Tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta jagat pangestu ngoro wayahu Bathara jagat Newang Agung lagi wae panjenenganing sunampa panyandikaning nata ing rancang pamot Prabu Panjargrahita teka ora pangling ingkang munggah ning Datulaya Praja Negara Ngamarta iki Petruk Kancung Bolong kadherake dening Panakawan Bagong Petruk sing gedhe pangapuramu yen to aku ndangu kelawan sira Petruk Kancung Bolong padha kanthi prayoga lan slamet sartane raharja suwanmu Petruk Kancung Bolong nggonmu suwanana praja negara ing Ngamarta Petruk Kancung Bolong kula ngaturaken nunamit pasang Kalimantabe tinebena ngiloduni dumawahing tawang tuwang linepat ing tulak manu keparang paduka sinuwun Prabu Darmakusuma miji dumateng pisanipun ingkang abdi pun Petruk Kancung Bolong keparang wilujeng sowan kula sinuwun raharja mangdat mangge Basuki Yuwana tebih saking Rubeda nering Sambikala sowan kula tebih saking Rubeda keparang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Puntadewa iya Petruk Kancung Bolong tak tampa ora liwat pangestuning manira wae tampanono oh inggih sampun sanget anggen kula pundi dadosna jimat mugi dadosna kasantosan ndayani marang gesangipun Petruk sinuwun Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan awit berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta sawanipun ingkang abdipun Bagong manggih wilujeng sinuwun tebih saking Rubeda sinaket nang Sambikala nggih meng niki wau kijang rover kula reme blong dadose kula dadak nyurung riyen dadi rada telat le dugi mriki ya ora dadi ngopo Panakawan Bagong nggih lah kanggonmu sowan ora ngandhi kelawan nala gareng anu gareng nembe teng transit niki sepupuran iya mergi mengke niki mengke kejatah limbukan dugi gara-gara iya Panakawan nggih pramila niki wis kowe nang kene wae reng nek mengarep ndelok pangkur gambyong wae ora sah
Kowe ra usah melu tak wakilane wae. Pramila Gareng sak menika sepupuran wonten transit. Iya Panakawan ora dadi ngopo nggih. Cekak aos wae. Wigatine apa teka kowe sowan tanpa tinimbalan. Kowe apa aku gong sing matur. Kaya prayogane sing matur apa ngujubke iki ya sing tuwa, gandeng ning kene iki anane kowe karo aku ki tuwa kowe. Mula kowe matur ngresani Sinuwun Prabu Puntadewa terus. Oh iya, Inggih, gandeng kula nampi jejiban kewajiban saking adi kula Almukarom Bagong. Bila kula kedah matur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Puntadewa pramila paripaksa. Sinasa kula kanggep lancang kumawantun, kula mboten badhe ajrih, kula mboten badhe wedi. Kula pranglu badhe matur menapa ingkang dados wigatosipun. Iya Petra tak sumanggake. Nggih. Sepisan sowan kula kalian adi kula Bagong ingkang bagus dhewe menika sepisan badhe ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sang Rata Sinuwun Prabu Puntadewa. Wonten ndungkap monggo kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bapak kula pun Semar Badranaya ing Karangkadem. Wondene sababipun menapa teka bapak utusan kalian pun Petra Kantong Bolong. Wigatosipun nalika semanten bapak nggade gegayuhan inggih menika bapak kepengin miwiti anggenipun bangun kayangan. Wondene menapa ingkang badhe dipun bangun dening bapak saking anggenipun miwiti bangun kayangan menika mboten sanjamu badhe bangun moral. Ingkang badhe dipun bangun menika namung pakartinipun para kawula negari Ngamarta. Awit nuwun sewu menika pemerintahan taun enggal. Tartentu kathah sangganing para kawula wonten praja negari Ngamarta ingkang tasih kaget dumateng peraturan-peraturan enggal pramila bapak kepengin bangun kayangan menika kepengin menyesuaikan sartanipun mengadaptasi anggenipun Sinuwun Prabu Puntadewa nggadahi implementasi enggal anggenipun dipun cakaken wonten praja negari ing Ngamarta menika. Pramila sinuwun menawi kathah tutur ceweteng aturipun ingkang abdipun Petra Kantong Bolong saestu kula nyuwun lumebering sih samudra wangaksami wondene kula menika dapur dipun utus dening bapak ingkang sepisan supados nyuwun ngambil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya menika samangke ingkang kula badhe sawan wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Ndrawati ingkang angka kalih kula badhe nyuwun ngambil wujudipun Pustaka Jamu Sembiang Dipiman Kalimasada ingkang dados regemanipun para Pandhawa inggih menika ingkang dipun wastani gegebengan gangsal perkawis utawi Pancasila. Iya Petra nggih. Ning alhamdulillahipun barokahipun mboten sandadak Petra kalih Bagong mugi ketayahan swanten negara Ndrawati lah menika malah sinuwun Kresna pun lenggah teng praja negari Ngamarta menika sinuwun. Wah jan. Halo ndasmu ngono. Kowe ki ya ngawur ratu kok tok halo ora. Pramila mekaten menika aturipun ingkang abdi menawi kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten lan menawi dipun maringaken kula ngaturaken panuwun. Pamatur sembah nuwun gunging panuwun ingkang tanpa windat. Nanging menawi mboten dipun aturaken utawi mboten dipun maringaken dhumateng Petra kaliyan Bagong nuwun sewu. Keputusane awake dhewe mau piye, Gong? Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kula pun diparingi Purbawasesa kalih bapak. Pandhawa ki sing ngomong aku nek janji Pandhawa ora gelem ngewangi karo Semar, kowe tak paringi Purbawasesa kowe ngamuk ana Ngamarta. Oke, Pak. Kula nggih pun siaga niki kula ket ngomah pun ngombe napa banyu sak galon mboten dereng kula uyuhke niki. Terus ngopo? Lah pengangkah kula nek mengke mboten diparingke terus kula ajeng ngamuk, kula ajeng nesu, kula ajeng nguyuh sak nggon-nggon. Kok ngawur ya ben wis diwenehi Purbawasesa karo bapak wis tenang kepiye meneh. Lho lah iya niki yo ora yo nganggo empan papanmu kuwi nggonen wis meneng kowe tak tapuki lho kowe terus. Menika ingkang dados aturipun Petra Kantong Bolong ingkang menika lidah sinambung saking Bapak Semar Badranaya sinuwun. Woi.
jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Wah. Nek ora ana dawuh kok le semrintil. Basa didhawuhi mengkluk. Ngono ya ngono ning aja ngono. Keparat. Sapa iki, Gong? Embuh. Kayake kok negara Ngamarta ngetokke senopati anyar. Coba wae takoni kowe. Lho, nuwun sewu. Menika ingkang manggi kaliyan Petruk Kantong Bolong kaliyan Bagong. Joget-joget jingkrak-jingkrak kaya wong kesenengen. Monggo pasuryane abang bergadak kaya wong duka. Sampeyan sinten sinuwun? Napa sampeyan senopati enggal teng Praja Negari Ngamarta? Petruk Kantong Bolong wonten maring adawuh. Lek nomirpatmu gatekno gobokmu tepungke iki nalindring rancang pramot Pak Prabu Panjergrahita. Nalindro ing rancang pramot Prabu Panjergrahita. Yo, dasar kepara nyata Petruk wonten maring adawuh. Sing gedhe pangapuramu yen aku paripaksa ingkang menehi wangsulan kelawan dedapuranmu. Wis. Gong, saiki ratu kemangki, Gong. Men. Tak uyuhi cangkeme rak terus mingkem. Ratu kok meranges kaya ngono elik. Petruk Kantong Bolong, kula wonten maring adawuh. Kowe aja ngawu gawar ngawur oleh mengucap. Iya. Lho nuwun sewu sambung rampetipun kaliyan para Pandhawa. Menika menapa sinuwun Prabu Panjergrahita? Wis kowe matur yen to sowan arep nyuwun ngambil sepisan pustaka Jamu Hyang Jimat Klima Sada pindhone. Kowe arep nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya kagungane sinuwun Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Ngerti anane Prabu Panjergrahita praptane Praja Negara Ngamarta iki mau ora kejaba aku uga arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamu Hyang Jimat Klima Sada. Merga negara kowe ing Sapta Candra kangguan sakmengko ketawan pagebluk kamangka sasmitaning dewa Hyang Pikulun Yama Dipati paring dawuh kelawan alindra ing rancang pamot supaya negaraku ditumbali sepisan wujuding pustaka Jamu Hyang Jimat Klima Sada. Ping pindhone ditumbali wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula kang saka kuwi Gandeng Pratamu ning kene kalah dhisik karo ratu rancang pamot. Tak jaluk kowe balya. Bapakmu rasa bangun kayangan Petruk. Weh lae, golek perkara iki. Oh, lades malah ning ngerat manusma ning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Ya, rumangsane apa? Sampeyan wani ngadeg ning ngarepe Sinuwun Prabu Muntadewa, kula luweh wani. Merga kula niki abdi kinasih Sinuwun Prabu Muntadewa. Sik. Nek umpama sing nesu iki mau Sinuwun Prabu Muntadewa, aku isih lungguh ngisor. Ning gandeng sing nesu aku ora kenal iki mbok ratu saka ngendi? Gawean ngendi, tatahane sapa, pulasane sapa aku ora weruh. Mula paripaksa aku kudu ninggal tata krama, ninggal Subasita. Ya, Gong. Anggepe apa? Ratu urung tau kenal, urung tau srawung, urung tau tepung. Kok terus ora iso nggunakake empan papane. Lho lah iya sik tak omong, Gong. Prabu Panjergrahita. Piye? Wis sampean iki nang kene tak takon, sampean nang kene jejere apa? Jejerku Dayoh. Dayoh kamangka sampean mbutuhke pambiyantune Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya apa iya? Ya, pancen kepara nyata. Sowanku bakal nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamu Hyang Jimat Klima Sada. Oh, ya. Nek lumrahe sing duweni wewenang ngundurke Dayoh, nundung karo Dayoh kuwi mung pimpinan sing kedayowan. Sing duweni Purbawasesa ngakon minggat karo Dayoh kuwi mung sing didayohi utawa sing kedayowan. Lah sampeyan ning kene iki jejere Dayoh kok arep ngundurke Dayoh, sampeyan apa entuk mandat apa entuk Purbawasesa saka Sinuwun Puntadewa? Ayo wangsulan. Wangsulan. Ora ketap-ketip krembak-krembik. Anggepe apa?
Ratu ki nek ratu untune kebak gudal. Wangsulan kowe. Sapa njer panjer. Ya, wangsulana. Apa kira-kira kowe entuk purba asis saka Nyuwun Puntadewa wangsulan? Ora. Lah nek ora ngopo sampean ngundurke karo Petruk karo Bagong? Petruk. Piye Prabu Panjer Graita? Saiki nganake sayembara. Tinimbangane mung dadi Dartamaka iki kanan Pasewakan Agung Negara Ngamarta. Nganake sayembara. Sapa sing cilik iso miloro karo Prabu Panjer Graita gedhe iso ngalahke lan ngasorke kridaning Ratu Rancang Pamut. Ingkang keduga iso mboyong wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Kalima Sada sartani Sekar Cangkok Wijaya Kusuma dil bungkus sayembara dadi. Oke, masuk. Mung kari nglakoni ya. Arep nang endi? Merga dudu nang ngene papan neter kadigdayan. Sampeyan arep wani karo Petruk kanong bolong. Petruk iki ket mbiyen ora tau wedi karo sapa-sapa. Sing kula wedeni ming bojoku. Kowe iki ya aja diblakake to. Men gong sisan lewirang. Bojoku seprene isih mulih ngalor wae. Ora kowe mau rak wis ngincer. Ngincer apa? Tutor senam. Wah. Lambemu. Ya, dudu nang kene papan neter wong neter kadigdayan. Padangane wani, petengane wani, tanteni ngalon-alon. Ya, sisan saiki geger ya geger kae. Woi. Petruk wis metu kok Bagong isih nang kene. Kula dereng ajeng metu. Metu niku mboten iso dikongkon, metu niku mboten iso dipeksa. Saking karep lan karsanipun piyambak-piyambak. Ngono, Bang. Nggih, mergane kula ampun tau kok urung arep metu ning kula peksa-peksa. Sinuwun Darwati kula nyuwun pangapunten nek kathah luput kula nggih sinuwun. Iya, Bagong ora apa-apa. Nggih. Rek kulon sing sampean beto niku tesih enten gase napa mboten? Waduh sing gedhe pangapuramu ya Bagong. Areke wis entek gase. Mboten napa-napa. Sampeyan niku pun kula niku pun apal kok. Sampeyan niku rek niku mbuh rek, mbuh HP, mbuh akik, mbuh jam. Niku mesti keri terus nek sampeyan nyilih ora tau bali. Sampeyan nyilih dit kas 7 yuta nggih dereng bali. Iya. Sing gedhe pangapuramu, Bang. Mboten napa-napa. Lah sampean niku napa-napa keri. Barang piranti niku nek mboten cemantel mesti nggih keri kok. Ndara-warku Ndara kula nyuwun pangapunten sak kathahing luput kula nggih, Ndara. Yo, tiba padha-padha. Ndara Janaka minta maaf nyuwun ngapunten. Ya Bagong. Tak tampa padha-padha nggih. Nek ngaten pun kula tak nyuwun pamit, kula ajeng wangi Petruk. Iya, Ponokawan Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Soale ratu nika wau gedhe banget e. Nika dhuwure 185 cm e. Lah Petruk ngomong kok dedeke ming 175. Nang kacek akeh banget. Pun kula tak nyuwun pamit. Iya, Ponokawan Bagong nggih. Nek Petruk mboten kula wangi, mboten kula japani, mboten saking wingkinge mengke malah Petruk kasoran kridane. Iya sing ati-ati nggih. Nyuwun pamit. Ngati-ati Bagong nggih. Sinuwun Darwati nyuwun pangestu kula ajeng perang madyaning alun-alun negari Ngamarta. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Pareng nggih sinuwun. Ya sing ati-ati Ponokawan Bagong nggih. Ndarawarku Ndara kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Kepara kula mangsili Gada Rujak Polo nggih mboten napa-napa kok. Kula nggih ngepruk ndase ratu nika kajenge pecah. Nek pun pecah terus kula klumpukke, kula hitung kula nggih tuku motor. Rumangsamu celengan ngono apa piye? Nggih pun pareng. Ndara Janaka nyuwun pamit nggih. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih wajan wis. Pareng nggih sedaya matur nuwun.
mergane Petruk niku memeng ijen mongko awake Petruk niku kalah dhuwur karo Ratu Nika. Iya Bang engke wis pahit iki kayake ora ana hasil apa-apa. Bagong wonten dawuh sendalmu sing siji keri. Waduh wah kok pahit iki kayake. Bareng iya Ponokawan Bagong pripun ana sing keri meneh. Pripun aku ngerti apa sing mbok karepke Ponokawan. Gandeng iki sing mbok karepke marata tampanana. Alhamdulillah. Janek ngeten iki lho, ora usah dadak kula paring sasmita akeh-akeh. Nek pancen rejeki anak soleh ndak kemana. Ning nuwun sewu niki kok mboten mateng. Ora mateng tegese piye? Niki rak tesih biru wernane. Nek sing mateng niku kamangka sing abang. Lah apa kowe moh? Lah nggih purun kok nggih. Mangsane apa wis ora apa-apa, ora ketang nyeket bareng sinuwun. Rumangsane apa Ponokawan nek ora diwenehi dhuwit ora lega atine Koko Prabu. Kula wonten maring adawu yayi. Kula suwun sak mangke supados ngetapaken barisaning para wadyabala jejagi kawonten Praja Negari Ngamarta Koko Prabu. Bundarawati kula wonten maring adawuh yayi. Kula kinten badhe wonten lampah ingkang ageng awit mesti kemawon tartentu nalindring rancang pamot Prabu Panjargrahita angandhi wadyabala saking negaranipun inggih menika negari rancang pamot. Keparang paduka yayi Prabu kados pundi? Kula suwun ngetapaken barisaning para wadyabala nanging kula suwun Koko Prabu kedah ngginakaken paugeran ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Teges sampun ngantos wonten ing sakmangke wonten madaning paperangan antawisipun para Pandhawa mengsah nalindring rancang pamot. Sampun ngantos wonten tetesing ludira pecating nyawa Koko Prabu. Paperang wis katentreman mangke kula ingkang badhe tuandhang yayi. Inggih Koko Prabu. Arjuna kula wonten timbalan kang adawu. Wis purna datining mananggilan marata diake bubana kang padha siba jeneng ingsun nedya kondur kedaton nuntun ngestaken dawuh kepareng ingkang rayi nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayi Janaka kaya wis ora ana dawuh maneh yayi. Sanatara pun kedaton mancing pamujan
woi ya wah put boy ya wah mut wah ya wah put ya woi agak madang agak ayah dah ngajar panakawan bagang karapatra darangkat camplang kapakan jaran wah Pak opo delok wayang yo nanti nang dukun bintang tamune sapa sing ditakoki kok udu dalange kok bintang tamune wong saka Ngadirojo kono Pak mau mumet goleki kuluk tak delekke nang jero kotak kowe iki yo nakal kok ora mesake senengane ora heeh Mak yo budal yo wah macet gundule konge sirahu abote koyo sirahu abote koyo ngene aku biyen dek urip kewianku sombong aduh oleh aku sombong aduh aku biyen dek urip ora duwe apa-apa ning seneng aku aduh aku mitrai bojoku tak rewangi ning panggung ben didelok wong akeh aduh ana sirah gedene semene kok iki mung cilik aduh alah apa teh kok diomong ae kok sirah itu lho Pak gitu wah jan aku nek gak udut sik nek arep budal ki rasane gak menak rumangsaku kok nyambut gawe ngopo-ngopo nek gak karo udut gak menak ya apa tak nyumet sik sumet kacar udutku kene ae lah wah sekian tenane udut irengan
Rokok ajaib disedot liwat mripat iso metu. Wah, liwat kuping. Liwat irung. Wah, aduh. Liwat kene. Waduh, wis mesake sing nyebul peluke nganti mengguk-mengguk. Dinteni bos, kancane ora dinteni karepe piye. Aku sek bintang tamu tekan kok gara-gara je. Mas nih, ya ampun Mas kok ya ora ngenteni aku to ya. Ana karo bojone kok ya ora setia kawan. Mas bali ya sike ya. Ya ampun. Gimana, Rek? Ana budal nyambut gawe kok sing wedok ora dinteni. Mau mlaku sak geleme dhewe, sak karepe dhewe. Dhisik terus digorek. Sampeyan kok kepen demet wedok liya ya ampun. Mas arep nyambut gawe. Kowe aja ngregon-ngregoni. Ning kok ya pilabara dintenteni to, Mas. Ya dinteni. Kok nek sampean ora gelem ngenteni aku kok ora tak iki. Tutup. Sini. Kok nek Winarno pengen piye to? Gatuk banyak aku sampeyan usengane kok ya ora gelem ngenteni. Ayo kok. Ayo. Padha budal ning Ngastina aja nganti ngamarta. Aja nganti padha lali. Aja nganti ana sing keri. Dancuk kowe kabeh. Semangka hangkro sesumbar molendo bumi konjing
gatok lumemak penyo kang kumhambang do sang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur yati ing hong watati bedebah keparat eneng alun-alun nek bocah cilik ngadeg nek aku ora lungguh ngisor ora imbang tetege karo awakku. Den. Dik. Sopo kowe? Ngaku kowe, Dik. Kowe takon karo aku. Lho, se. Awake cilik ning kok suarane gawedhi iki ya opo? Ya opo? Bocah nyolowadi. Ngewangi lho, Truk, ngewangi no. Si aku tak nyerak ndoro Setyaki kae. Kae nemoni Wadyabala sabrang. Kok nek aku ora metu, ayo to. Lho lah iya heeh. Ning empan papane aja lali dienggo lho, Kang. Siap. Lho iki satriya ngingu kirek ndasmu. Menungsae padake kewan, aku mesti padake watu, sapi, jaran, terus saiki kirek. Ora mberduli karo sing matane ombo. Den, ngaku sapa jenengmu, Den? Kowe takon karo aku. Aja luwih dhisik kowe ing wangsulan. Martadyagi, Marwangsulana, sapa kang dadi aranmu? Ditakoni durung bloko malah genti takon. Lumrahe wong ketemu ning dalan takon genti tinakon. Yo. Takon karo aku gedhi bale Ratu Rancang Pamot. Walah mung gedhi bale kok ning gleleng. Nek gedhi bale mung sak jahe pol-polane. Ngono kok kemaki. Takon karo aku tumenggung Gapit Seketeng. Tumenggung Gapit Seketeng diasar Pranyata. Sapa kowe, Dik? Dak Dik. Ngene-ngene kok anake telu lho, Mas. Ngene-ngene kok anake telu wayange pirang-pirang kotak. Ning imane dheke saiki mung dadi panjake ning mburiku. Takon karo aku. Senopati ning Darawati. Satranggar Buruji Raden Arya Setyaki. Oh. Kowe sing jenenge Setyaki. Layak to layak. Dedekmu ora sepiro kowe kanthek ngayat kunting tangting. Bungkik kakik kowe ngadang ning ngarepane Tumenggung Gapit Seketeng. Takon marang aku, ora takon karo kowe. Ya ben aku ngandani kowe kok. Soale kan wawasanmu sempit. Mula aku ngandani karo kowe ben ngerti wayang kaya ngene iki wayang apa. Takon karo aku Panakawan Bagong. Wah, ya iki sing tak goleki. Setyaki, ana barat. Menungso sing ning mburimu tekan kene. Nek wis tekan kene tak gecek ndasak culek mripate mergo wis wani karo Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Panjergrahita. Arep ngrangket ponokan Petra karo Bagong kudu iso nglangkahi kuwandane Raden Setyaki. Yen to kowe durung iso nglangkahi kuwandaku Sengara kowe iso Mulasara Petruk lan Bagong Babarwawa. Lena pangir tebiak diadam ning marganing patimu ora minggat sing marawut sampluk pecah ndasmu ora merang tatal ngrajiawu ora minggat saka pengaruh tubruk gondangan mati dening aku kowe. Kon nggih sampean perang lho lah iya lha nggih.
Awas wedhek. Yo. Hut. Wah. Tekan sampluk pecan. Diadiamu sambato parap mungsu aku sing ora iso tenang kowe. Hut. Oh. Oh. Oh, wayah mati aku. Wayah. Wah, waduh. Oh, candak mutiar. Lo ayah. Hut, wayah. Lo. Wah. Oh, wayah mati aku. Wah. Oh, ayo, waduh, kayak, wah, oh, waduh, wah, waduh, wah, oh. Awas kowe. Hut. Ya. Sadyadamu kowe parap. Lho. Ora apa-apa. Awas kowe. Parap. Hut. Wah. Wah. Hut. Wah. Oh iya, oh, hut, oh, hut, wah, wah, lolo, oh, dulu, yo, hut, wah. Oh, ayah, waduh, mati aku. Wah, waduh, mati aku. Woi, wah, pas kowe. Hut. Edian. Waduh, bayang. Wah. Wah. Oh. Woi. Wah, kuit. Wah. Ayau. Woi. Yo. Terang, oh. Awas kowe. Iya.
ya wah ya wit wah yo lu lah wit wah ya ya yo ya yo cah lunyu kaya welut kae hit yo hit yo ya yo hit wait amuk Surabrata Jawara tembang yen padha-padha ndi wong-wong Amarta aku arep ngrangket Petruk karo Bagong ora sandadak ngetoni prajurit ora sandadak ngetoni senopati mungsu aku kowe ora bakal iso menang ayo wah wah ya wah wah yo ya wah jar lho sapa kowe takon karo aku Ratu Pringgontani Raden Gatotkaca parat Gatotkaca iso mabur kowe yo pombo anggap aku arep kalah mungsuh tiap awas hit waduh hit yo wit ayah yo hit wah wah yo wah aduh sambat kowe ya medun kowe ya ya le titeni le titenono kowe aduh biar kowe hit waduh woi waduh wah hey Gatotkaca parat awas wah ya bodoh wah woi wah oh ayah wah bodoh mati aku oh ayah yo wah woi wah
Wah iya. Wah. Wah. Loh. Nalendra mbok marawa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Ordo kura reka kiri kiri Wala panos maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Bapa Pandurna. Ana dawuhmu apa nggih, anak Prabu Panjergrahita? Sajak kaya wong kebingungan. Semune sira anggere Prabu Panjergrahita kaya wong keweden. Ana apa? Nuwun mangke Bapa Pandurna. Kula kinten paduka Bapa Pandurna piyambak ugi saged nyumurupi madaning pabaratan wonten ing alun-alun negari Ngamarta bledug mangampak-ampak mertandhaken bilih wadya saking negari Ngarancang Pamot sakmangke sampun tanding yudha lan wadya saking negari Ngamarta. Nggih. Banjur keparange anak Prabu kepiye? Nanging mboten wonten setunggal kemawon wadyabala saking negari Arancang Pamot ingkang saged keduga ngrangket Ponokan Petruk kaliyan Bagong. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Ponokan Petruk kaliyan Bagong menika jatosipun janjane kuwi mung diutus dening Kakang Semar Badrana supayane nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sepisan ping pindhone nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Kula mangertos. Sabab ingkang ngrembugi Petruk wonten ing Datulaya kula wau kula ingkang ngadepi, kula ingkang menehi atur. Iya. Nanging nuwun sewu. Ing niat sejatosipun negari Ngarancang Pamot menika mboten taman pagebluk, nanging negari kula negari Ngarancang Pamot menika ayom tur nggih ayem. Tentrem tur nggih jenjem. Meski mawon nalikanipun kula nampi dawuh saking Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Kapurih kula ing sakmangke damel srana ringking para Pandhawa sarana kula kedah. Mbeta minggat misaken Pandhawa kaliyan pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ugi misaken Nata Ndarawati. Kedah dipun pisah kaliyan wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Amargi menika ingkang dados sedaya kegiatanipun para Pandhawa. Man! Ya, sik. Anu Kakang Durna Citraksi rewel. Sampeyan ki nggawa bocah kaya ora diyem-yemi. Man! Iya. Iya, sik. Giliranku iki. Malah sak mangke. Anggenipun Petruk kandhung bolong kalan Ponokawan Bagong. Badhe sak biyantu lawan tiyang sepipun inggih menika Semar Badranaya kula kinten menika inggih dados pamancatipun ingkang putra. Luwan. Ngene ya, Nger. Oh. Nyektine ingkang dadi serana Pandhawa duweni kekuatan kuwi sepisan Nata Ndarawati ping pindhone para Pandhawa duweni wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ping telune Pandhawa dimong dening Semar Badranaya. Yen ta jeneng sira Anggara Prabu Panjergrahita isa nyirnake loro-lorone malah kepara isa nyirnake uga wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kelawan wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Tak
sira ora bakal kangelan. Angel mijet wae nganti suwe banyu sinari. Yen to anak Prabu arep gawe srana ringke Pandhawa, sartane mengko bakal kasembatan kang dadi panjangkane anak Prabu Duryudana. Jojo muntaplir kenentat duka yayasinipi. Netra kocak ngondara andir. Bapak Wirman, anak Prabu Panjergraitana dawuhmu apa? Mungkin dados ning kawuningan. Pangraos kula kok sak mangke Pandhawa dinten lan wekdal punika ugi mesti kemawon badhe tumuju wonten padukan Karang Kadempel. Ingkang sak perlu badhe nyekseni tuwin badhe sak yantu dumateng anggenipun Semar Badranaya nggadahi gegayuhan kepengin bangun kayangan. Purwan. Menapa kula dipun keparengaken damel srana ringkih para Pandhawa. Kowe arep gawe srana ringkih apa nggih Rangger Prabu Panjergraita? Nuwun panggih. Sampun ngantos ngiyas dumateng ingkang putra rancang pamot. Sampun ngantos ngembe dumateng ingkang putra pun Panjergraita. Kula aturi nyawang. Kula salin wujud sak mangke damel srana ringkihipun para Pandhawa Purban. Sukma sinukmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana taren saking liap layap ing aluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati Ong yen panjenenganing sun wis salin wujud kaya manggene ndak kira para Pandhawa bakal wedi yen to mbalak sartane ora manut apa kang dadi dawuhing Sun Bapa Penemban Durna. Lole kenthos ngaru gembal. Manyar-manyar do ning dungkul wana alas dadi wana. Malah kok dadi teka. Iso salin wujud sekmane Prabu Pandhu. Ya mung sing setiti ngati-ati ngger duga-duga digawa. Merga ngene Pandhawa kuwi panggonane wong-wong ingkang lantip. Wong-wong ingkang tanggaping sasmita lantip ing panggraita. Yen temengko anak Prabu Panjergraita ora ngati-ati tenan, sengara iso kelakon murungake Semar Putra nggone bangun kayangan. Sartane sengara iso kelakon nggonmu duweni gegayuhan. Ya nampa sartane ngleksanani dawuh Angger Prabu Jaka Pitana. Bapa Penemban sampun waskuwatos. Menawi kula sampun majeng, kula sampun temandang karya. Samangke kula ingkang aben ajeng kaliyan pun para Pandhawa kula badhe mirangaken Semar. Kula badhe matur, kula badhe ndamel cariyos ingkang saknyatanipun boten wonten kasunyatanipun. Kula badhe ngoman-oman Semar wonten ngajenganipun Nata Ndrawati menapa dene para Pandhawa sakmangke ugi kula badhe budal Bapa Penemban. Ngati-ati nggih, ngati-ati anak Prabu. Petruk kanthong bolong kula wonten maring adawuh sinuwun. Bagong endi? Lho lha kirangane.
wiwit pabaratan alun-alun negari Ngamarta Wadyabala Indraprasta campuh kaliyan wadyabalanipun Prabu sinten kala Panjergrahita. Nggih Prabu Panjer DP Panjergrahita nggih. Bledug mangampak-ampak sampun sirna. Iya Petruk. Nggih. Mboten wancine udan kok kodhok muni niku pripun. Lho. Ana apa Petruk? Enten kongkang nyolot-nyolot. Malah mlayu-mlayu. Wah, jebul dolanane Bagong. Petruk wonten dawuh. Bagonge dikanthi dos pundi? Merga wektu dina iki Yayi Prabu Puntadewa sak kadang Pandhawa 5 jangkep cacahe bakal nyengkuyung lumadri Kakang Semar nggone mimiti bangun kayangan. Lah nek ngaten iki bakal kelakon panjangane Bapak Semar. Iya Petruk. Wah. Terus wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Soto mengke dos pundi? Ya bakal dikanthi dening para Pandhawa. Yen ta wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya ndak kira panjenenganing sono bakal konan gawa wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Petruk. Petruk yen malegak leguk bunga kang tanpa upama umbyak ing samudra tumekeng wentis alon gulung-gulungan alon gegulungan kok gulung-gulungan anggapmu terus gulung-gulung-gulung ngono apa kepiye bocah kok suluk sing bener. Ayo aku ya ming tiru swargine keyongan kok ya nyalahno swargine keyongan ora. Sing bener ki alon gegulungan ya nyuk. Nggih. Nderekaken tindak Jengkara Paduka sembah kula ingkang nderekaken. Ayo Petruk budal bareng-bareng ing Kalangan Dempel. Monggo kula nderekaken sinuwun Ndrawati.
Tidem prabawaning ratri Sasatara was manjara kawuryan tanko jiwa memanise manggap srinarteng dalu Siniwaka sangya protase aklarneng cakra wala wino latga Prantene paksa bakan saking kaing taranggono kang sumewe warata tanpa selo Belkekekukekukek satulita emel-emel ngaturaken ngasugengan sarawipun Sinuwun Prabu Puntadewa Sinuwun Darawati napa dene Ndara Werkudara miwah para kadang-kadang Pandhawa gangsal sinuwun ya Kakang Semar ora ana alangan sewiji apa anggone Puntadewa Prapta ana ing Padukuhan Karang Kadempel sak mengko Kakang ingkang sayekti mung nuhoni dawuh saratane kewajibaning para Pandhawa kapure sak biyantu marang sedya lan panjangane Kakang Semar Badranaya. Iya Kakang Semar semono uga aku nata ing Ndarawati ndereke kelawan tindak Yayi Prabu Darmakusuma sakadang Pandhawa. Waktu dina sak mengko iki sowan ning Padukuhan Karang Kadempel. Ana ngarsane Kakang Semar Badranaya ingkang wigatur ana kejaba para Pandhawa mung bakal nungsung werta. Sartane nyadhong dawuh timbal Kakang Semar Badranaya nalika semana. Anggone Kakang Semar Badranaya ngus utusan lawan ponakan Petruk lan Bagong. Anggih semono uga aku dipol kakangku anane Werkudara Prapta ning Karang Kadempel mergo sepisan nuhoni sartane wis toke dawuh barep kakangku mergo Pandhawa kinen sowan ning Padukuhan Karang Kadempel ping pindhone minangka lidah sinambunge ngatur saka dipol kakangku lumantar Petruk kantong bolong putrinipun kawan Bagong anggone ngaturake wigati yen to samanggo dipol kakangku duweni gawi sartane bakal miwiti bangun kayangan
mula gandeng nyoto anggone Semar kakangku duweni gegayuhan bangun kayangan kamangka kuwi gegayuhan kang luhur sayatane mengko bakal ngempit marang kararjan lan kasantosan sak praja negara Indraprasta Warakudara sakatang Pandhawa sumedya nampa sarta sumedya nglakoni apa wae kang dadi kewajiban lan dawuh dipol kakangku nggih nuwun sewu sepisan kula ngaturaken panuwun wontenipun Puntada sampun kesdurawuh wonten mriki ping pindhone nuwun sewu janjane kula ajeng miwiti bangun kayangan niku nuwun sewu ora kok sing ajeng kula bangun menika senes kok wujuding papan ingkang magrong-magrong senes kok kula badhe bangun wujudipun bangunan kados ingkang mapan wonten ing kayiwangan ingkang dados sasana ten papanipun para Jawata menika babar pisan mboten nanging nuwun sewu sing ajeng kula bangun sing kula westani bangun kayangan menika wonten ing kayiwangan papanipun para Jawata menika ada mbok bine luput saking inggih menika regejekan wonten kayangan menika mboten wonten ingkang nami cecongkrahan wonten kayangan menika mboten wonten ingkang nami padudon wonten ing kayiwangan menika mboten wonten wong do memungsuhan entenipun namung para Jawata ingkang tansah manunggal tetunggalan dados tunggal golong gilik sayek saeka kapti satemasak mangke rayu tias bagya mulya warata dipun raosaken dening para Jawata ingkang sami mapan wonten ing kayiwangan lah kawontenaning kayiwangan sing kados mekaten menika badhe kula wujudaken wonten praja negari Ngamarta ingkang insyaallah sak mangke badhe kula suwuni paseksen inggih menika wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma ya Wijaya Mulya ingkang sepisan ping pindho wujudipun Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada nuwun sewu kenging napa kok kula utusan Petruk supayane nyuwunke ngambil wujuding Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada janjane senes wujude senes barange senes rupane Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menapa dene Sekar Cangkok Wijaya Kusuma ning sing ajeng kula suwun menika namung paseksen sepisan saking Sinuwun Puntadewa ping pindhone saking Sinuwun Ndarawati ceriatane Semar minangka gegambaraning pamong Sinuwun Ndarawati kaliyan para Pandhawa minangka gegambaraning priagung minangka gambaraning pejabat pemimpin wonten Praja Negari Ngamarta iya Kakang Semar nggih wondene napa sababe lah kok teko Semar nyuwun ngambil pusaka kalih niku sebab Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menika ngemu werdi gegebengan gangsal perkawis ingkang tansah dipun ugemi lan ugi tansah dipun gujeng pendak-pendak dinten tansah dipun dipun amalke dening para bendara kula para Pandhawa menika ingkang sepisan ingkang angka kalih wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma menika gandane kongas mangambararum ing pangangkahipun Semar sak mangke menawi wujuding Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada utawi langkung saenipun langkung tepatipun inggih menika gegebengan gangsal perkawis dipun cakke sareng kaliyan wujudipun Pustaka utawi Sekar Cangkok Wijaya Mulya pangangkahe Semar sak mangke tujuan lan gegayuhanipun Semar sumrambing para Pandhawa lan Sinuwun Kresna sageta langgeng tuwin damel kuncara arum bangsa negari Ngamarta tuwin para Pandhawa menika Sinuwun mangan cara lampahing angin kuntarang-raning ngarga kara-kara toreh kakiri kiri ora bumi prakamita sadala mangamba utan teras
sawor utan sawor mandang tejan sang Lurah Semar Badrana aku semanten meminta marang karsaning Gusti Arya Loka eling-eling Raden Drajating Panakawan nanging tanpa rabeda kaya dene pangejawan lan Sang Hyang Bathara Semaya nalika semanten dinampa apa kang dadi sedane Sang Lurah Semar Badrana angge nyuwun paseksen wujuding pustaka jamus nyang jimat Kalimasada miwah Sekar Cangkok Wijaya Mulya nalika semanten wonten cahya cumlor saking dirgantara kaya darur tarengan kebat kaya kilat kesit windha tatit tanah saja namung wujuding kanugrahan saking para jatunging matedhak wonten bumi karang kadempel sumrambah dayane wonten ing bumi Indraprastha tanah saja jaya namung wujuding kanugrahaning Jawa tenging winastan wahyu kamulyan nalika semanten yana dadi mangsa wis nekani Sanata Prabu Darma Kusuma miwah nata Ndarawati Sumawana panenggahing Pandhawa satring Jodipati nami wujuding kanugrahan sumambah dayane damel tentrem madaning lair tuwin batin Tidem prabawane ngaratri sasatara wis manjra kawuryan ana daya pangaribawa ingkang ndak rasakake Kakang Semar iki dayane ngopo dipol Kakang iki dayane ngopo mengke riyen ta sampeyan niku dos pundi ana Nalindra Cetha kedahipun lantip panggraita lah kok mboten ngrasa niki wahyu kamulyan wagyu kamulyan sampun tumedhak tegese apa Kakang yen wahyu kamulyan wis tumedhak ana ing bumi karang kadempel mboten kok namung wonten ing bumi karang kadempel nanging dayane sumrambah wonten Praja Negari Ngamarta teges pun kelakon apa sing dadi panjangkane Semar Badranaya sinuwun ya Yang mantara ratri among cipta pukulun tanana liyan kaeksi mila katur kang cundha mande
mungking Pratanta Prabu nuwun sewu nuwun mangke. Lah kok teko damel kaget Semar Badranaya kaliyan para Pandhawa. Ning atase menika alam kadonyan, lah kok teko ae sesembahan kula pepundhen kula. Ingkang sampun abadan sukma sinuwun Prabu Pandhu. Tedhak wonten ing padukan Karang Kadempel kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Semar Badranaya tak tampa anggih. Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya kulub Darma Kusuma ulun tampa. Pandhu bapakku aku ngaturke basaku katura. Ya Warakudara ulun tampa. Wonten apa sinuwun? Pun langgeng manjing wonten ing alam kasuwargan. Lah kok teka tedhak wonten ing Madyapada wonten wigatos menapa? Kakang Semar Badranaya wonten dawuh. Yektine aku ora matur kelawan jeneng sira ning aku arep dawuh. Kelawan majaku Ngamarta Puntadewa. Kanjeng Rama Prabu kados pundi? Puntadewa kula wonten timbalan. Kena ngapa ta jeneng kita? Teka milih sing jeneng Semar Badranaya minangka pamonging para Pandhawa. Kajaba ingkang sepisan Semar kuwi drajating Panakawan ping pindhone Semar kuwi wong elek nyolok mripat. Sartane Semar kuwi ora tau kok jeneng benerke marang tumindake para Pandhawa. Mesthi wae tansah njlomprongke marang sak laku jantrengan majaku para Pandhawa. Nyatane wis kabukti kalamun ta dina sak mengko iki sing jeneng Semar Badranaya miwiti sartane ndak rasa wis kelakon. Apa kang dadi panjangkane Semar Badranaya yaiku nggone kepengin bangun kayangan. Puntadewa tak kira ora ana gunane sartane ora ana paedahe yen to Semar Badranaya isih urip ana ing Madyapada. Kuwi ingkang sepisan ping pindhone Pandhawa lah kok teko nganggep yen to Semar Badranaya dadi pamong agung. Coba to tak takon lan coba sawangen agunge Semar nggo endi? Ning atase mung wong kere, wong saking wong melarat, wong ora duwe. Wong gedibal 17. Wong elek nyolok mripat lah kok teko nduri gegayuhan sundha langit gegeden nempyak kurang cagak. Ibarate cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan ngutung-itung lintang Semar Badranaya mung gedibal ora pantes mapan sartane ora pantes. Yen to Puntadewa sak kadang Pandhawa sumuyut ana ngersaning Semar Badranaya Darma Kusuma. Lumruk tanpa dosa keluar Semar Badranaya kaya-kaya den wirangaken wonten ing ajaran Sangya para Bendara Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Nata Ndrawati mewah Raden Haryawarakudara nalika semanten dupi midhanget pangandikanira. Sang Prabu Pandhu abadan sukma kamangka wujuding Pindawarni. Nalika semanten Sang Kilora Semar Badranaya eling-eling nadyan to titah sawantah nanging gadhahi kadigdayan duwe. Nadyan to katingal ngelumpruk tanpa daya nanging batin manteng ciptane nyipta wujuding dahana ingkang kaya-kaya ngobong bali padukan Karang Kadempel. Wekasan sukmaning Sang Prabu Pandhu Pindawarni kendang kaprasundang kuntal kaprapel badar sejati kaya wingi uni. Oh, mati aku. Yata laruta saking kutha Sangkara kula
yen tan mutusa sang Sri Kakang Semar iki ana lakon apa lah kok teka sukmaning Kanjeng Rama Prabu Pandhu teka kobong kaya mangkono mau Kakang pun ampun sedih ampun kuwatir ampun ajrih aja wedi aja gumunan aja kagitan nuwun sewu menawi paduka mriku sak mangke ningali kanthi permana jati wujudipun sukmaning Prabu Pandhu cobi to menapa wonten jamak limrahipun ana wis badan sukma kedahipun menika mboten ngambah bantala lah kok niki wau sikile nemplek lemah kedah-kedahe rak nggih ngambang iya Kakang Semar nggih sikile ngambah lemah kamangka bar midak lethong lah banjur kae mau wujutaning sapa mriku wujutaning panjalmaning iblis lanat banjur Puntadewa kudu kepiye ampun sampean sing temandang sinuwun Kresna apa Kakang mangkandhi Ndara Werkudara sampean sing iso ngrampungi perkara nika ya Kakang Semar njaluk pamit ngatos-atos Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawe gandrung sabaran walah menungso ora tatanan pancen Semar ora kena disangga enteng yo pancen nyata lamun Semar kuwi dudu menungso bae-bae malah tak sawang kae sing maju Werkudara ya tak ladeni kridamu parat hei kentekan akal wong Pandhawa nganti-nganti sing maju bantrongane sing gedhe dhewe ayo Semar kon murungke lembangun kayang ora diwurungke apa kelakon dosa Pandhawa dadi bandan ning negara rancang pamot waduh ayo aduh wah aduh Edan waduh
waduh. Buta Pandhata kate Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Kresna maju waret Bathara Kala kuwi arep ganggu gawe karo sedyane para Pandhawa ora Rina wengi aku mau ngenten-teni kapan iso aku gaglak bocah Sukerta nanging nyatane Semar karo kowe diadi pepalange ya wis yen pancen aku sing mepalangi banjur kowe ora trima ngono apa kuwi yen Tanata Ndarawati sing mepalangi apa banjur Bathara Kala ora nrimake ngono apa piye ayo bali kowe tau Nana Windanana ora bakal bali yen Pandhawa urung dadi ganjling waduk ayo bali bali utawa tak waca sarandunging badanmu Bathara Kala. Waduh Kyai Dalang nyuwun pamit Kyai. Wah. Wuih. Arsa madange jagat tuk mungo aneng sapucak ing ukir marabak bangsu mirat keneng soroteng surya mega lan gunung